Halo dulur, sapa sing wis gak sabar ngenteni bulan puasa lur. Iki apa tak sepilno wilayah Kampung Ramadan lur. Soale Kampung Ramadan saiki wilayahnya pindah kene lur. Nanti sik ning kidul alun-alun kono lur. Saiki Kampung Ramadane pindah kene lur, wetan alun-alun. Ngarepe CBFM sing monggo ngetem wayah zaman nom-noman dhisik lur. Biasane ibu-ibu, mbak-mbak ada wayah bukane do tumbas ning kene lur, sing daerah kota-kota. Mbok nek ning desa-desa ya ana dhewe waki kok. Pokoke wilayah kene lur, wilayah etan alon-alon. Lah iki Radio Pop FM lur. Iki tempatku kirim-kirim salam karo ngacak nomor dhisik lur. Kowe do isih eling ta ora?